Weh, sopo iki mah turu ni. Aduh. Ih, maskeran tutupan iki, Bos. Sopo iki? Lek ketok-ketoke yo kaose kenal lho. Alah metu nek bring kaose wis jendit ya, Mas. Gagah turu iki. Turu turu bloko lapo iki malah. Darang menjemput mimpi gue nak turu-turu dulu. Jam berapa? Wah, kilo tengah papat. Jam papat. Jam enak. Wah, enak ya dewean ya turu nang kene. Lah apa lapo? Ge ngono ora kerja ni, Mas. Kerja ora iso kerja, dalane ditutup panas sing toko. Dalok no mas turu. Dalane ditutup ku ge lho. Lah lockdown. Lockdown. Iki marebu kowe libur iki ya ora kok. Yo libur, bener libur tak kok ora. Aku ndak lali ya. Tapi yo dalane ditutup iki. Enake lapo ni. Ndak lapo. Wis sore kok. Mancing ono iwake. Ndara ono banyu ono iwake, resa-resa ono banyu ono iwake. Wingi ketoke ono sentok nganu kok. Entok bandeng ngene. Bandeng? Bandeng nila bakar. Nganu ono ora bebek goreng. Bebek goreng ono ora? Iya, sak bakule Lamongan jak rene kabeh. Lah sampe nek ana bebek goreng gak enak ngono lho sore-sore. Ayo lho. Nanti. Nanti. Ya muter-muteran nek mlono. Wis do buka ya meneh. Bebek goreng ya Lamongan aduh po. Mosok mangan tekan aduh ngono tekan Lamongan. Iya, biasane ngopi ya tekan do tekan lasem ngono lho, aku dak piye. Aku mau wedok ya seger ada baratus ya ayah Rodi ya Rodi jalan-jalan nah yuk ah jalan-jalan motor-motoran iya jalan-jalan itu melaku kok iya tapi yuk ada yang ngejak jalan-jalan numpak motor itu ya angil ya ayo motor-motoran berarti tidak motor motor tenan itu iya motor-motoran jalan-jalan itu apa motor jalanan iya jalan-jalan melaku malah musuhnya apa ini gini? Musuhnya yang lorok musuh buah-buahan ini kok mah mau lorok buah apuran buah nih gini melem-melem udah gak sewager jadi ya, muter ya ayo ah salah ibu kuga, kudunya bejak muter-muter aku iya, iya, gas ayo Rano jembatan nih, jembatan ngantru dah yuk. Terkak. Pakai alas kaki. Karena biar tidak. Untuk melangkah lagi yuk. Merah go alas kaki rasa melangkah. Iso ah, mencolot ah. Gue apa aku? Gue neng arah apa aku neng guri? Kamu neng etan loh. Eh? Ya. Ayo. Aku cek no, aku cek no. Cek no. Cek no ya. Ya. Allah yo ngantuk sini urung turu sak iso. Metune endi iki ngene kabeh. Abote ngene kok. Abot iki. Abote pirang pental. Wes yo gas. Aja mlonya. Ora, metu kene lho. Ora over to. Larang garis ya.
Cambruk ra iki. Ora, cambruk. Wes ayo. Aduh. Udah itu gue mantol kafe. Mana udan? Tenang dok. Jak kopi lo kang. Karena kopi lo enak semua keri. Woi. Rok mati yo. Aku tidak bisa tak telu. Nopo yo ini tahun ini. Ubah aku pusing kok. Iya. Iya jenenge ngono. Apa jenenge? Rendeng yang mangsa ketiga iki dulu. Iya, rendeng. Ketiga nang udan. Pergantian musim pancar obahi wong-wong dolor. Yo kudune yo iso njogo imun tubuh e ben ora kena penyakit. Mati malah. Alimo ije padang ini. Kena rugi ya musim ini. Neng mang apa udan? Neng rasi itu. Krimas sudah. No sawah, terus kabe no. Oh, tunggu mantol. Udan. Mobil era mantolan mobil dong. Mobilnya sama. Iya, jauh sama ya. Swagger. Oh, ini gilo. Oh, oke, oke. Apa iya enak ya? Jadi sama kopi enak. Iya, orang itu turu, ke sawah. Jelok sanjar tuh, wah, sahure. Ngerti gak gue kopi, nah, enak. Ya, story enak. Kurang kopi. Nah, ya kopi. Delivery kopi enak. Sopo bener. Betul lah. Belum ya? Wes marah sama kan? Wes marah. Lah iya teh. Tapi ya malah sekian dia tahu gitu. Sangar kok. Yuni. Mau topet. Nggak pasangin ngono loh ae sewangar. Neng kok entong. Nyara Yus. Sepian mentong. Tapi kayak lor nih. Orang pitek bebek nu lo. Singa lo. Indonesia. Alok karwani kok Grand Raunus Mione. Melapi. Wah yo ora safety ane. Delok go iko. Ndoron oi. Batange delok kok ora ana kacane piye. Lah iya lak pas apik malah. Kon nganu go kopi kon rene jajal. Eh, WA kon rene. Iya tak ya ane.